ngaton hadratul ghaus apa hadratul ghaus Qala mutabiya waslahu ma qad malakani nausatun kelakuan ilam yarifillah laman wara yani kono saparajul ing Allah taala wa rasulan rasul Allah wa dinalan agamane Allah aile jahli karena bodone rajul amr kelakuan urusan agama Allah terus kudu maklum bae semat dibocah timur kenaling Allah memang bener gati bocah pergorong ngajian dengan dia tukang ampak doang tuh kan antara sawi doang kan mah jadi wajar pe kenalin kita doang bocakin mukrunya ya fa inna man kasatuhune rajul yarifun iku rajul ingsun kenalin kita doang orang yang lian murah kenal. Jadi akhirnya fa'innahu mangkasatune rajul yang arifun iku waroya rajul yang esun waktu dalam nuturi ya rajul bi kawan esun wana arifu kulama saltuma mangkau tahu esun iku waroya esun kulama yang sekabai barang saltuma takon sirakaro huma yang rajul saking barang fali ajali mangka kerana arah esun atu azib ajanik sesirakaro yang rajul wes tolong baik aja di sisi bacakan karunya tukang apa ku baca hati mengenal kita fasa Allah mangka tetap maning ya malakani Allah kalau ngucap ya malakani ya Rabb anta alamu tuan kalau lebih oning anda mahbubakan satu nekang tidak menituan wa masjid bakaran kang ditarik tuan al-ghaus al-azam tegesi ghaus al-azam sultan wahidin Abdul Qadir ya kuliku ngucap ya Abdul Qadir kada mungkin blay fa amarahuma mang kemerintah ya Allahumma ing malakani bita'dzibihi kalawan niksane rajul bebek bae baca kono memang baca kono gadong nampak kayu bae baca kono bebek bae aja ora ya aja akhirnya parada mangka ngarapakan iya malakani an yu'adzib yang tanik samalakan yang rajul fahatal ghausu mangka nyekel apa gawas tegesi Abdul Qadir mitra kota ing pepentunge malakani arep dipentung kudu cekel pentung Aisyah ketam blek-blek wis juara aja dipentung ngelawan kita sireget sikat sireget min aidi masaking ning kono sakai tangane malakani wa qala lan ngucap ya ahos lahum maring malakani la takruba ilaihi ajmarak sira la taqruba ajmarak sira ilahi karo ilahi maring rajul ajmarak wis duara aja di parak-parak fa ena kasratan ada aiski mangko satune akai geni kesengsem fi batin ing dalam batin isun la tuqasiku ya kasran suwiji-wiji wa ilalamun wa illa uhariku bi al-jannata wan nara lamun bisa diukur ma ukhriku lamun bisa tuqasu uhariku maka ngebakar isun biha kalawan kasratan nar al-jannata yang surga wan nara la neraka bi an la takuna rahatu fil jannah kalawan ento ana pesenang iku dalam surga lan wala azabul lan ora siksaan nari iku dalam neraka akhir fajau memangkat kahuma ing malakan sapa nida pengundang Allah afa wa anhu ngampur esun anu saking rajul la tu'adziba jenik sesirakaro humahu ing rajul akhirat pengundang akhiran kalau Abdul Qadir jadi pengundang sa Allah wis jampur juga Abdul Qadir otak sisa lah iya sira mengelawan kita dilawan pentung sira berarti pentungnya kok wah tu'adziba ikraman iku menghormati memuliakan lahu maring Abdul Qadir jalla al-manqabatu sadiyat wal al-manqabatu tasyat wal arbaun fi rutbati muridihi utai kebaikan kang kaping 9 40 iku dalam pangkat murid ya Abdul Qadir salu takon ya muridi min hadratis saking hadar Abdul Qadir an rutbati muridi saking kono rutbati pangkat murid ya Abdul Qadir faqala ngucap ya Abdul Qadir radhiyallahu baidatuna utawi endog kita bi alfin kelawan sewal farahul utawi anak
anak endog layu kawamu iku bisa diharga-harga ya faroh wal muradu mangkotekan digarapakan binal bayda saking baydan dog man qarubai ku wong para ahdua kejang jene wong ila tarikatil aliyah maring dan kang luhur wal muradu minal faroh tekan digarapakan saking faroh maniku wong salakang ngambai ayya qalbuhu lan urip apa dina wong bidzikrillah kalawan dikami Allah akhir fasyabba mangkan nyerupaken satu Syabdul Qadir radhiyallahu al mubtadina ing wong kang mimiti kabeh bil baydha kalawan ndog wal mutawassidina ing wong kang pertengahan kabil barak bil farahi kalawan anak ay anna ahadza muridi tegas muridesun minal muqtadin saking wong kang ngawiti muqabilun iku ngebandingi bi alfi muridin kalawan 1000 murid gadwe sakai guru-guru wal mutawassitu wal mutawassit lan wong kang lenengai min murid saking murid sun lahu darat temen kata kalau suruh sirarut bakal mubtadiin ing pangkat wong kang mimiti wal mutawassitun lan wong kang nanganai farbatul kamilin mangko utawi pangkat wong kang sempurna min warala iku saking seburne akal wa fi duraril jawahir dan ing dalam kitab duraril jawahir naqala sahabul farah farajan nukil sapa sahabul farah bin juji saking sahali bin mas'ala murid ali syekh asad la murid dari Syekh Asad orang murid kedua Syekh Asad min murid al-Ghaus saking murid al-Ghaus Abdul Qadir qala Syekh Baqi bin Butur ra'aitu ashab Sayyidina Ghaus nyanyi ngalesun ing ashab Sayyidina ing batur-batur kita Abdul Qadir kullaum sakabe ashaburan ing mencorong fi mahfalis suada ing dalam tempat perkumpulane wong kang bahagia Wasala wahidulan datakon sapa wang suwidi min hadrati saking hadrah Abdul Qadir an ahwali muridi saking sakai tingkai murid Abdul Qadir al-Fajri kang silaka wa taqilan kang takwa faqala mangko ngucap Abdul Qadir radhiyallahu al-baruli utai wang kang baciku kadue sun wal fajiru analu utai wang silaka iku tawi esun lahu iku kadue fajir faqala syahadi basil khirqah kuasa sering ngatasin nganggo kakang jejarit li muridil masyayikh kate wong kang ngarepaken guru murid guru wala qdirulan orang kuasa yang nganggo kakang khirqah li muridil ghais maring murid Abdul Qadir bahwa mangkaya ghas bahroni ku laut la sahil lau korana kekesik lau ke laut wa ana sakiyatun sagira utawi isu diku kolam kang cilik wa qala Sayyid Jalalul Bukhari bi kitab itu fatisiar ngucap sapa Sayyid Jalalul Bukhari dalam kitab tu fatisiar man asabaul jinnu sapa-sapa ngenan ing wong apa jin wakilah sidikal ma fi uduni ing dalam ngunukun kupinge wong apa diucapaken apa dan diucapaken dalam kupinge wong apa lafaz dia hadrat Syekh Qutbil Alam Muhyil Haqqi Waddin Said Abdul Qadir Kailani itu depa mangka ditolak anu saking apa mengkono isoba kang ngenani jin lamun wong kesurupan ya gua ngomong pun baya hadrat Syekh Qutbil Alam Muhyil Haqq Waddin Said Abdul Qadir Kailani wis insyaallah kabur jeung jin wa in qala askarul adwi lam ngelendi apa askar musuh apa tentara musuh fi biladil Islam dalam negara Islam atau khafahadun wadi sapong suwidi min qati tarik saking rampok saking kang megat dalam desa rampok paya kudu mangka ngalapi ahad minal ardi saking bumi turaban ing lebu aswad kang ireng bil lebu sing ireng wa yadkurulan nyebut ya ahad alaihi ngatasé Abdul Qadir yadkuru filan nyebut ya ahad alaihi ngatasé turab ismal ghaus ing aran Abdul Qadir wayan tuhulan niup ya ahad ala turab ngatasé turab wayar milan ngebalangaken ya tur ahad dari katuraba ing mengkono lagu ila tarafi maring arai askarul adwi Fainnahu mangka satuna kelakuan kama qol ngausu kaya barang kang ngucap sapa gaos Abdul Qadir man yaf'alu sapa-sapa ngelakuan ya wong hakad yang mengkono ay kama zakarna kaya barang wajib kita ulkiya dari keturab ulkiya kang dibuang apa mengkono lebu ing fi ayunil adain dalam sakai matane musuh fayumillahu mangka micekaken sapa Allah ya ada wa yuqahirullah lan marqus wa men ada sapa Allah lama ana musuh kumbil bel kalah lebu ireng
lemah irang langsung ditiup lemah nyebutakan Abdul Qadir juk para mahsyab Abdul Qadir Jailani langsung digualangkan raya ini insyaallah pecah kabeh lama luar minggu medekeun waqala ucap ya Said Jalul Bukhari man tahayyara fi amrin siapa-siapa bingung ieu yang dalam hiji kelakuan ana kebingungan gitu kan ya Allah premen bingung gitu bingung wae pikiran wa tawassal lan tawassul ya wa ilal ghasimah Abdul Qadir yubadilullah mangka ngaganti sapa Allah usrahu gampang bayu halisul ala jajah dan namatakan Allah yang apa swayana lahu farfarahun masrurun wa sururunan makoling uang apa bunga wa sururunan bunga wa man bisa khirqatal gawas apa-apa nganggo uang ing jajarete Abdul Qadir fa inna man kasetulang yana lu najat pun makole uang ing selamat wa darajat dan derajat fa inna man kasetune gawas da iku ngadoakan ya gawas di murid di mari kang arapakan gawas wa muhibbi lan wong kang demen gawas fa wa man kaya gawas kutbul alam iku wali alam padua man kotai doa ni ghos mustajabun iku den ijabah Wadakar ulang yang disebut namanya Masyarakat Anda rajulan kolah satu lanang kolah pengucap ya rajul jauh mana dalam segi dina dilagasi ke Abdul Qadir marah itu orang yang ada sunfi adal yamin dalam ikhlas dina sakho aning laman min hadratikum saking hadir andi ke kabefa marah sayyidu maka merintah sampai sayyid an yatunya teka ya wong kabe ajil hali gancang bimiatin kalawan 100 warben rajul 40 wong lanang minal fusak saking wong fasik walau sotan wong maksiat akhirnya patau mangkana kakan iwang kabebehim kalawan mi'atin wa arba'in rajulan ilai maring Syekh Abdul Qadir maring gawas pamar mangka merintah ya gawas an yakti payantang ajak sebauna sabong 70 min jadi bil yamin saking arah kanan wa sebunanan 70 min jadi bil yasar saking arah kiri subhanallah kare-kare ningali Abdul Qadir ila tarafain maring arah roro binadratir rahmah kalawan ningali wala fasulu mangka tumeka kabeh Allah maring Allah fit tarafat ainin kalawan sepeninggal mata bina dhari kalawan ningalane Abdul Qadir dan berkaya Abdul Qadir sunah kala kadang-kadang ngucap Abdul Qadir li dalika rajul kadang mungkul walanang ra'aita sahai ningali sering meloman istri dalam ikhlas dina radhiyallahu anhu al mangkabatul mustafi hadiya bila Allah sabina mausikan alam yung karodi radhiyallahu taala utai kebagusan kang kaping 15 iku yang dalam ngalap Abdul Qadir sing Allah sabina mausikan ing 70 janji alayum karayen taura dilulu apa bi kalau Abdul Qadir Jailani zakadu kirafi bahjatul dan sebut dakarannya buat ya ba'dul ulama dalam kitab Bahjatul Asrar Qala Syekh Najibuddin Abdul Qahir Suhrawardi kuntu ana sunni da Syekh Ahmad iku dalam sandingan Syekh Ahmad bin Muslim Ad-Dabbas radhiyallahu anhu gaus ana sapegaus fi dalikal waqti dalam mengkono waktu inda iku dalam sandingan Syekh Ahmad fatakalam mangko ngomong ya gaus bi kalamin adibin kalau omongan kang agung kalau mangko ngucap lalu maring aos sampai Syekh Ahmad ya Abdul Qadir laqad takalam raja ke teman-teman ngomong anji ka bi ajabin kalawan keajaiban amata khafana an yamqurallah yang tangan lulus apa Allah bika kalau nanti ke padahal gaus mangka ngadakan sapa gaus kapa ing PPP gaus ala sadri Syekh Ahmad ing atas dadane Syekh Ahmad wa qala ngucap ya Abdul Qadir lahu maring Syekh Ahmad undur bi aini qalbi ningali sedekalawan ati matin mata atine remai barang fikafi dalam efek esun maktuban ingkang ditulis pas Ahmad kelali sapa Syekh Ahmad sahwatan kalawan lali sumarafal paling efek gawas an sodri saking dadane Syekh Ahmad faqala Syekh Ahmad qaratu mace sunana setuhne Abdul Qadir akhadi ko ngala biasa Abdul Qadir minallah saking Allah sabina mausikan ing 70 janji alam yungkarang yang tawala diti ora dilulu bi aku kalawan Abdul Qadir suma kala kali-kali ngucap sapa Syekh Ahmad labas ora apa bada setelah waktu labas ora apa bada setelah saah maratan rong balen dari fadlullah itu utai mengkono iku pawai Allah yuwati ngawai Allahu yang fadal yang waliasa karsa ya Allah wallahu dul fadl azim butai Allah iku kangen duani anugerah kang agung al-mangqabatul hajat wal sunnah wal hamsuna fi takalum utai mangqabah kebaikan kang
ngomongin satu qadra jari bil kalam al ati bil kalam rahman kan agung dzakara nyebat ulama fi badil dalam bahas kitab badat al asrar takallama syekh sadaqah ngomong sapa syekh arane mang sadaqah al baghdadi bi kalamin kalau si omongan ungkir kang diingkari alaihi apa ngatasi kalam bi tariq syari kalau dalam syara fatuli aman kan ditingalaken bi kalawan kalam al khalifah wa khalifah pamar mang pemerintah khalifah bi khadari kalawan ngahadiraken syekh sadaqah ila bil mutawil maring lawangan mutawali wa ta'zizi lan ngagungaken lan ngamulyakaken syekh falamma uhdira semang dihadirakan dia syekh sedekah ko kasafu mangka ngabuka ya wong kabeh rasa ing ndase syekh pasuh mangka ngejerit khadim apa khadim syekh wah syekh aduh guru izun asalat mangka kempleng ya dulladhi hama apa tangane wong ngegebuk syekh sedekah Allah nibakakan sapa Allah taala al haibata in hebat lahu bareng syekh sadaqah fi qalbil mutawallin dalam hati niki mutawalli al-fatola amang keningali al wazir sapa wazir pembantu bidzalika kalawan kudu kang disebut ku kempreng sapa Allah taala al haibata in hebat lahu maring syekh sadaqah fi qalbil wazir yang dalam hati ni wazir pembantu ni fatola al khalifah mangka ni kono ningali sapa khalifah bidzalika kalawan kudu kang disebut Allah mangka bakal sapa Allah al haibata yang hebat manau maring syekh fi qalbil khalifah dalam hati khalifah fa marama kemerintah ya khalifah bi talaki kalawan mutlaka kalawan muculaken syekh bi talaki kalawan muculaken syekh padahal mangka manjing ya sayla ribatil ghas maring pertalian digesene kono gaos tegese pondok ya gaos wajadal masyayikha mangka nemu ya syekh sadaqah syekh guru-guru wa nasalan ing manusia jurusan hal pada dodok yang tadrun hal nunggu ya menuju syekh maya syekh kabeh menunggu khurujal gaos ing metune gaos lihat kalama depan ngomong ya gaos ada yang mengatasi masyayikh wajah mangka kaya gaos antara saya ke guru-guru para masyaidah semang-semang semunggah al-ghasu apa nih guru gawas al-kursi yang kursi lam yatakal lamang orang ngomong ya gawas walam ya'muril qari ala orang merentah ya gawas in qari bil qiraati kalau ngebaca wa akhaddan nas lan ngalap ya gawas yang manusia wa akhaddan nas wujudun lan ngalap yang manusia wujudun apa kesengsem adimun kang agung wadah khiluhum amrun jalil utawi jerone manusia kabeh iku kelakuan kang gede pakola syekh sedekah mangka ngucap sapa sedekah ing dalam atine sedekah al-ghaus lam yatakala mutaya gawas iku orang ngomong ya gawas wal qari utaya qari lam yakra iku orang baca ya qari fa mimma hadal wajdu mangka saking apa mangka iku saking apa utaya kila wajid kesengsam fatafatal gaus mangka nulis sapa gawas dilajati maring arahe sedekah kala ngucap ya gawas ya hadha iki ja muridun apa murid limaring esun saking Baitul Maqdis ilahu nama tu maka maring kene fi khatwatin dalam ngelangkah nindak patabalan tobat ya murid ala yadi ngatasi tangan isun wal hadirun utawang hadir kabeh al yaumain dalam dina iki fidyafat nyuguanane ni kono murid Wala sedekah mangko ngucap sapa sedekah final dalam atine sedekah mangkana khutbatu sapa-sapana penindake wong saking Baitul Maqdis kemarin Baghdad pami mayatu mangka saking apa tobat ya ni kono wong wa makhtiyaju niku apa ta butuhe wong maring syekh fatafatal gaus mangka nulis sapa gaus man ila diati maring arae sedekah faqala mangko tapi ya Abdul Qadir ya hadai ki wong ya tubu tobat ya berbalik ya murid ilai maring khatwi pada bae niku panai sun soy baton niku ngenani wa rumahi utawi rumahi tumbak isun mangsubun niku dipasang wa farasi utawi jaran isun masrujun itu dikakapai ananarullah utawi isun iku genene Allah al muqaddas tukang diurubaken ana sunnabul ahwal utawi isun iku sake wong kang lolos sakae tingkah ana bahrun utawi isun iku laut bila sahilin kelawan ora alat kakesik ana utawi suniku dalilul waqti anan mutakalim utawi suniku mutakalim di dalam selian isun alal mahfud utawi suniku dirak utawi suniku malhud dilirik
Utaisun mahfudun iku diraksa manang ya suwamu ya kuwamu he wong kang puasa he wong kang salat ya ahli jibal he ahli gunung dukat jibalukum digempur dibebak digempur ning kono apa gunung-gunung sira kabeh ya ahli sawami ahli sawami ahli ning kono apa pengimaman dikasih hudimat sawamikum dirubahkan apa pengimamanane sira kabeh sawamiku tempat ibadah akbilu maju pesira kabeh ila amrin maring perintah saking Allah ana utawi eson amr niku perintah saking Allah taala ya bunayya tatarik anak wadon cilik dedalan ya bunayya tatarik anak wadon cilik dedalan ya rijalu saking lanang ya abdalu saking jago-jago ya abdalu saking wali abdal ya tol bocah-bocah halumu merini ya sira kabeh wa kudulan ngarap sira kabeh saking laut alladzi la sahila kang ora ana kakesek laut kadue bahar ya aziz dat kang mulia antau taituan wahid iku siji fisamain dalam langit antal kabir wa taituan iku dat kang gede kang jabar kang markusi mutakabir kang gede ana itu iku hakir wang hina fakir wang butuh dalil wang hina la ilaha illa anta orana atuan ang tua orana pengarang ang tuan yuqalidu capakan kadue son antara bengilan awan sabayna marain 40 ing 70 balen wa ana ikhtartuka utawi sun iku milih suning tuan kadawak sun walita sanalan darapan gawe tuan ing atase mati sun yuqalidu capakan maring sun ya Abdul Qadir takalam yusma ngomong sira yusma mangkadir ngumingka apa saking sira yuqalidu capakan maning kadue sun ya Abdul Qadir bihaqi kalawan haqi sun alaika ngatasan dikul ngukul mangan sira bihaqi kalawan haqi sun ngatasan dik israb nginum sira aman tukan nyalaman kenyelamatan sun sira minal roda saking kerusakan wa fil bahja aidan kana gausu ana saben kono-kono gaos yang si iku melaku ya gaos kono ing dalem awang-awang ala rusul asad ing atase endase sakai saksi fi majlisin dalam majlis gaos wa yaqulun ngucap ya gaos kono melaku awang-awang saya mata tulu samsu bakar nongol apa matahari hatta tusalima malam-malam urus salam ya sering atase sun wa taji usanatulan teka petawan ilaya maring sunatu salimu dan uluk salam ya sana il ala yang atase sunatu habiru dilan nyeritakan ya sana ini sun bima ya jadi kelan barang kang lumaku ya barang yang jarone sana wa ya jusaru teka manapa bulan ilaya maring sunatu salimu uluk salam ya sana ala yang atase sunatu habiru dilan nyeritakan ya saring sun bima kelan barang yang jadi lumaku ya barang fi yang jarone sar wa ya julus bulan teka apa seminggu apa mingguan ilaya maring sunatu salimu lan uluk salam ya usbu ala yang atase sunatu habiru dilan nyeritakan ya usbu yang sun bima ya jadi kelan barang kang lumaku ya barang yang jarone usbu wa ya julia mulan teka padir ilaya maring sunatu salimu salam ya yaud ala yang atase sun wa ya habiru nyeritakan ya ya mengasun bima ya jadi kelan barang kang lumaku ya barang yang jarone yaud wa izzati rabbi demi kemuliaan pengaran isun inna suada satu wong bahagia wal asqiya lan wong celaka la yuradun alaya iku yakti dikatonaken ya suad dan asqiya ing atase sun wa inna bubu aini fil lawfil mahfuz satune bubu kun wajan hudhud digeca manane insanul ain maksudnya menggambar manusia kang ana jero mate ya bubu aran iku ya satune niku pun gah bubu aini gambar manusia ning mate sun ya kan gambar manusia ning mate biasa satune bubu abu satune bubu aini gambar niku pun manusia ning jero mate sun fil lauhil mahfuz iku dalam lauhil mahfuz ana ghaisul tawisun iku wong kang selulup fi bihar ilmi lain dalam sakai laut ilmu Allah wa musyahadati lan wong kang ningalanane Allah ana hujjatullah tawisun iku hujjah Allah yang atas kabeh ana ibu rasulullah tawisun iku gegenten rasulillah wa warisulan warisi rasulullah fil ardi dalam muka bumi
wa kana ana ya Abdul Qadir Jalani yaqulu iku ngucap ya Abdul Qadir Jalani kursi ngatasi dohor kursi dalam madrasah ya Abdul Qadir kullu waliyin utai sakabe wali ala qadamin nabi yang iku ngatasi dalam makan para nabi wa ana utawi isun ala qadami jaddi iku ngatasi dalam makan ya isun sallallahu alaihi wasallam wa amara fa'al Mustafa lan orang ngangkat sa Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam qadama ing dalam makan Mustafa illa wadatu ing dokan isun qadamin dalam makan isun fil maudin dalam panggonan Allah dirafa kang ngangkat ya Mustafa qadama ing dalam makan Mustafa minhu saking maudi ilanya kunang yen ta ana ya qadaman iku dalam makan min aqdamin nubuwah saking sakai dalam makan para nabi fa inna wa kasatuhun qadam la sabila iku dalam ilaan yana lahu wa nabi mari yen ta makole ing qadam sabtu selian nabi wa kana anak Abdul Qadir ya kulit pungut Abdul Qadir al insu ta manusalahum iku ta qadam manusia masai ko sakai guru wal jinnu lahum masai utai jin kadue jin ko sakai guru wal malaikat utai malaikat lawan malaikat ko sakai guru wa ana syekhul qur utai suniku guru ne sakabeh raja di guru manusia pasti di guru jin di guru malaikat di guru ada kita guru di kabeh wa qala ngucap ya Abdul Qadir li auladi maring anak-anak ya Abdul Qadir dalam maradi mautih waktu geringin sepatina Abdul Qadir baini wa bainakum bu'du ma bainas samai wal ard tetap antara sun antara sira kabeh bu'du ma iku adai barang antara langit lan bumi wala takisu ni mangka ngukur sira kabeh ngesun bi ahadin kalawan wong suwiji wala takisu aja ngukur sira kabeh ngatas hadan wong suwiji wa Abdul Qadir arana Abdul Jabbar antana ibnu tawisiri kuturu au mutanabihun atau wong kang inget atau wong kang tangi kono mutu mati sira kabeh fi anjeun esun wa qading tabah teman-teman tang sira kabeh wa kana ana ya waladi ya Abdul Qadir ya kulikum Abdul Qadir ana utai sun min wara umur khalqu utai sun ku saking saburune kelakuan makhluk ana min warai kulikum utai sun ku saking saburune akal sira kabeh kullu rijail haqi ana ida wasalu ka utai suwa kabeh wali-wali ni Allah idza wasari patakala tuma kaya rijalil haq ila qadar maring papasten amsa kumang ngker ya rijal ila ana angin kono eson fa ana wasalu tumang kota eson iku tuma kaya suri lai maring qadar wa putih haram dibuka li apa kadue eson lan dibuka kadue eson janatun apa raujana durung ketumanan raujana kuringin bahwa lan tumang kemancing eson fi anjar raujana ya wana jatu akadamal hakilan julayan isun ing sakai papasten Allah bil haqi kalawan hak bil haq kadue hak farajul wal munaji mangkotong lanang wa ya rajul munaji o iku wong kang nyulayan maring qadar maring papasten la muafiq ora cocok ila maring qadar wa kana ana ya Abdul Qadir ku ngucap Abdul Qadir tuba utawi ku utai kebahagiaan di mana ku wong rohani ningali wong isun atau rohani ningali man ing wong rohani ningali wong isun atau rohani ningali man roha ing wong rohani ningali wong aman rohani ing wong ningali wong man ing wong ningali wong isun au aro atau ningali wong man ing wong rohani ningali wong ing wong rohani ningali wong ing wong ningali wong ing wong ningali wong isun wa ana hasratun ala man lam yara utawi isun iku keduhong prihatin ngatasi wong ora ningali wong ing isun anu kono kana Abdul Qadir ku ngucap Abdul Qadir al kursi ngatasi kursi dohor kursi dasarullah itu kalau ngajar sudah kabeh Allah taala fasalu maka ngajar kursi Allah bi tawat isun ngajar ya ala ardi syarqan wa gharban ali bumi dalam arah wetan dan arah kulon dan ya ala sama langit kalau ta'ala wa yakhluqu ma la ta'lam ya Allah yang barang kang ala sudah kabeh ana utaisun mimma la ta'lam utaisun mimma la ta'lam utaisun barang ora sudah kabeh ya ala ardi syarqan wa gharban ali bumi dalam arah masyriq lan arah kulon ta'ala umrin ya sudah kabeh ta'ala belajar sudah kabeh sun ya arab al aqwal indi utaisaka kait kowe dalam sanding eson kasiyabinu Allah kok kaya sakeh dodot kang digantung fi baitin ing dalam umma ayatuha ing endi siap situ karsesun labis tu ngaku eson waalaikum mangkala tapi sira kabeh kalawan selamat aulaat ya nakum atau yaktibakan nakakan eson kaman eson sira kabeh bijunudin kalawan bijunudin kalawan tentara la qabla ada bandingan lakon kadue sira kabeh biar kalawan julud
ya ulam he punda kawan isun safir lalungan sira alfa amin ing sautaun di tasma derapan nurung sira mini sekesun kalimat satu kalimat ya ulam he ulam al wilayatu te kawalian haunain kani ku derajat haunain kani fi majlisin dalam majlis isun tafarraqul khilau dibagi-bagi apa sakai paweweh wa ma min nabiyyin orang nabi khalaqallahu kang ngajadikaken nabi sallallahu wala wali ana orang wali illa waqad hadara majlisi ay teman-teman hadir ing majlis sun hadal ahya bi kalawan urip bi abadan kalawan badari ahya wal amwat lan wong mati bi arwahim kalawan arwahi amwat ya gulami wahai kuda kawan sun isal ngajatakon sira saking sun ing munkar nakir inda maji manalikan tetako tekali munkar nakir maring kuburan sira yuh biro kamangke takkan ditakakan dia munkar nakir king siraan disakin isun akan ana ya Qadir data kalama ibu tekala ngomong Qadir radhiyallahu bi kalamin azim kalau omongan kan gede ya puluh maka ngucap sa Abdul Qadir akibah ing dalam saburine kalam billah kalawan Allah alaikum menetap sira kabeh Olo ngucap sira kabeh sodak ta bener sira inna ma takalaman pasir ngomong isun an yakin saking yakin lasaka ora namang manjrone yakin ungtaku faangtiku diucapakan isun faangtiku mangka ngucap isun wa utalan diwa isun fa ufariku mangka ngebagi-bagi isun wa umaru diperintah isun fa afalu mangka gawe isun wal ahdatu ala man amaroni utai perjanjian pertutuan perjanjian itu ngatasi wa merintah wong isun wa diatu tai bayar diat ala akila itu ngatasi asobah takkan itu saya ngabohong akan sira kabar isun sumu saat ini ku racun sewaktu lihat dia di kemarin agama sebab li zahabi dunyakum kemarin hilang kemudian akhirat sira kabeh anak sayap anak petal utai sini ku sayap tukang medang utai sini ku tukang membunuh wa yuhadirukumullah lan bakal ngobadani sira kabeh sapa Allah nafsuhu tegese dat ya Allah laula rijal syariat lamun ora utai kundali syariat ing atas lisan isun la akbar tuku pangke diretakan isun sira kabeh bima taqulun kalan barang kang mangan sira kabeh wa matadhirun barang kang nyimpen sira kabeh fi buyutun dalem umay sira kabeh antum baina yaday ya utawi sira kabeh iku antara tangan isun utai sira kabeh baina yadi antara tangan isun kal qawar iku kaya botol arone ngalisun main barang fidda wa ilkum dohil sira kabeh wa bawat ilkum lan batil sira kabeh laula lijamu syariat wala menurut utai kundali syariat hukum syariat Sulana koto mangke ya ngucap apa so Yusuf apa so Nabi Yusuf kalau barang jernih so lakin ilmu mustajirun tapi ilmu iku mustajir niku kang nyelametaken bidail alim kalawan pangampurane dak kang weruh kaya layu badi derapan orang atonakan ya alim maknu engkang disimpen Abdul Qadir Selailani al-mangqabatus saniyah wal khamsuna fi awal takalumi utai kebagusan yang nomor rolan sekat fi awal takalumi iku yang dalam awal ngomong Abdul Qadir ngatas manusia kursi ngatas dohor kursi dakor nyebut ya ba'dul ulama yang dalam kitab Bahjatul Asrar qala mutab ya Abdul Qadir radhiyallahu raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedherenge dar min yaumil salasa saking dina Selasa sadisa serta tanggal 11 bin Syawal saking bulan Syawal sanad lain dalam tahun ikhda wa isrina tahun sijilan 520 siji faqala mangka ngucap ya Rasul ya bunayya wahai anak lanang cilik isun lima lam takalla bukrana apa ngomong sira kulo ngucap isun ya abatahe aba isun ana rajulun ajamiyun utai isun wong lanang kang bangsa ajami kaifa takalamu ala fusuha ale kepriye ngomong isun ala fusaha Baghdad ing atase wong fase-fase negara Baghdad akal mangko ngucap ya Rasul iftah buka sira nabuka sira fa kain cangkem sira papatak tu mangka nabuk isun cangkem patapala mangka ngedon ya Rasul ing jero cangkem satane pitung balen cah tok ke balen
faqala mangka ngucap ya Rasul mari sun takalam ngomong sir ngatas menulis wadau ngajak sir bareng sahabat rabbika dalam pengarasan kalau hikmah maqillah hasanah fasallaitu dhuhra mangka salat suning dhuhar wa hadirin hadirin sun khalqun kasir apa makhluk kang akhir fa urtija alayya mangka digembok apa yang ngatas sun para itu mangka ningali sun alayya yang Ali bin Abi Thalib karramallahu jakhoi ningali yang lagi ngajar bijai kalawan dalam pengadesun dalam majelis bakal mangka ngucap ya Ali lima isun ya bunayya he anak lanang cilik isun lima la takallamu karena apa orang ngomong sira faqul itu mangka ngucap isun ya bata he aba isun qad urati jalaya teman-teman digembok apa yang atas isun faqal mangka ngucap ya Ali lima isun iftah buka sira paka ing cangkem sira papatak tu mangka ngebuka isun ing cangkem patapala mangka ngedon ya Ali indrone cangkem sitan ing enem Nabi Muhammad pitung balan ngadonane barang Sayyidina Ali nembalen kulo tu ngucap isun jelas Abdul Qadir lima lam tukamil hasab'an karena aku nyempurnakan Tuhan ha ing idu ing pitung balen kenapa idu 6 doang jukannya Nabi pitu bakal mangka ngucap ya Ali karena adab serta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja ada di kanjeng Nabi gemati yang Nabi itu kita menenam dusun dah kali sumatu ada kare-kare kono kon nyimpan siran gol nyumput siran nyimpan siran ani saking isun fakul teman pengucap isbang untuk mengucap isun huwasul fikri ya gusul fi bahal qalbi utai sake wong kang seluruh pikiran utai sake wong kang seluruh pikiran iku nyelo iku seluruh ya luas di dalam laut ati ala durul ma'arif ing atase sake inten ma'arif ai ma'arif billah ini kono-kono payastahari maka ngetokakan ya was hain duror ila sahil sadari maring kekasih maring ngundang-undang alaiha ing atase mangka ngundang-undang alaiha ing atase duroril ma'arif simsaru turjamanil lisan apa simsar ko calo ya calo juru bahasa simsar apa calo turjaman lisan juru bahasa waktu starola dituku binafaisa asmanin Abdul Qadir bi kalawan kalam ngatas semuanya ngatas dua farsi alman qabatu sari sal hamsuna fi madis Ahmad ad-Dabbas otai kebagusan kaping 350 iku ing dalam ngalami Syekh Ahmad ad-Dabbas anu gunung alam hadratul ghas in hadratul ghas radhiyallahu dakarunya buat ya masyayikh anu satune kelakuan qadu kira iku teman-teman disebut indah Syekh dalam sanine Syekh Ahmad hadratul ghas apa hadratul ghas wa ulan ya ghas yaumai dalam dina iki dukira kusabun masih nom. Kalau maka ngucap ya anu kono faqala raitu ala rasul ngucap ya Syekh Ahmad ningali sunata sendas ya gaos alamaina ing bendera roro ya bendera kita tengar maksud mata tengar rolos lil wilayah kadue kawalian wa qad nusibat teman-teman dipasang ya alamen lahu kadue raas ya binal buhumatil asfal saking buhu masakai balik tentara kang maring ilal malakuti maring karaton langit al-ala kang dhuwur wa samiatus sawisa lan ngaruh eso ing sawis apa sawisku apa ya lamun tentara mesersan ngaruh eso ing sersan yang kita sersan uang sersan ya siku ngejerit ya sawes lau maring gaos peloku kelalain dalam penjajahan kang dohor bialqa bisindikan kalawan saka jejulukan uang benar-benar wajal gaos sudah teka gaos jawaman yang dalam didina ya Syekh Ahmad bareng Syekh Ahmad wa huwa lan ya Abdul Qadir ya gawas sabunikum asinam yaumaidin dalam dina iki jaba kok mangka ngajak ya Syekh Ahmad ilai maring hawas wa talaqalan nemu ya Syekh Ahmad ing gawas apa ngucap ya Syekh Ahmad marhaban bagi teman ketemu kelawan gunung kang kumancep wa tawadil munib lan gunung munib kang dhuwur maning alladzi la yataharraku kang bisa robah ya tau di wa ajla salam ngedokakeun ya Syekh Ahmad ing Abdul Qadir ila janibi maring lambung ya Syekh Ahmad bakal ngucap ya Syekh Ahmad law maring Abdul Qadir
Mal faruqu iku apa ta bedane antara hadis lan kalam. Hadis ngomong, kalam ngomong, apa bedane? Kalau mangko ngucap ya Sabdul Qadir al hadisu mastada'ai min al jawab. Oh tawi hadis iku barang kang ngajak sira saking jawab, narik sira ngepri jawab, narik atau ngepri ngajak sira saking jawab. Lamun hadis iku pengen dijawab. Wal kalamu tawi kalam utawi ngomong masoda maka iku barang kang nembrag dia barang ing sira. Iku barang nembrag dia barang ing sira minal kitab saking ngomongan. Wan diajur qalbi li dawatul anbiya arjahu utawi kagete ati kemarin undangan para nabi ku lebih kuat lebih unggul min amali sakalen tadi bang saking amali jin manusia. Kalau aku ngucap lau maring siapa Sabdul Qadir siapa si Hamad anta sayyidul arifin utawi siriku rajani wali fi asri kain dalam mangsa ni radhiyallahu al-mangkabatul rabiah otai mangkabah kebagusan kepada alhamdulillah 50 fi khiyaiku dalam nguripakan Sabdul Qadir nguripakan adu jajata yang ayam jago si pangka buat tapi bisa duripakan dakaru nyebut dia masayah anawin satune kelakuan jadi meratun tekesapu wong wadon serta walad dia anak wadon ilal gosi maring gawas wasalamat walad dalan nyemasrakan dia maraya anak maraya dari maring gawas dikini itu pecel tuan mondok niriki dipunain di jumlah lapor kalau kasurang sawas aku akan ngucap ya wadon ya mar'ah ada walad utawi sun iku anak sun salam tuma iku masrakan sun ing anak ila hadratik madang hadrat tuan li turabiya drapan ngerupiya tuan ing walad tolong sawas tuan anak kecil kudu berfaedah di uang ada di monyet maka daul gaso maka ngedodok kakak ing walad sapegawas fil khalwa ing dalam pesepen langsung disimpan di kamar Babadaya memang ke sedina pirang-pirang dina jatuh ke mana ya marah harus ngirim ya seberewatan pas ngurpungutan untuk pakai ini mah litaro terpeningali ini kono ko sapa ya si marah aku waladai anak ke marah paraat maka ningali marah ing awalat nahifan daifan ing kurus daifan kang lembek barang ditelang asal buger akhir kurus badane tinggal balungi doang bong disimpan di jero kamar mangan-mangan lain dauri kapu hubati sayalan dalam sanini waladiku sesuai roti gandum parahat mangka hiralungan saya wadon maring gawas nggo protes parahat mangka ningali ini bono iya mar'a ing goes yakul ing mangan iya goes lahmadu jaja ing daging ayam pintar guru kian macam anak teman bono bengkak barang guru memang daging ayam ora jelas. Kalau maka ngucap ya imro ayah gaos ya gaos gaos. Inna hadratakum satune hadir andika takulu iku mangan andika lahmadu daging ayam. Waladi utai anak kesun iku mangan anak kesun hubjas sair ing ngono pun roti gandum. Wasaradai panahi pandadi waladi kulema kang kurus. Dapur kebetulan kurus tuan, wong tuan mangan daging lemu. Lebar anak kita mah Gusti, tinggal nunggu balungnya doang, tinggal balungnya doang kurus kayak bukan ibu mangan apa kapangane pangan bubur bae, ayo lah gizi nih. Dalam nyata kalamil gaus mangko orang ngomong nih kono apa, gaus meneng bae wes lu jawab, iya nih konon. Dan jahil penasaran Sabdul Qadir walam malan ngumpula kan Sabdul Qadir itu madu jaja yang bebalung ayam. Kalau maka ucap ya Sabdul Qadir kumi ngadega serayam kelawan izin Allah alladzi yuhyi kang nguripaken ya Allah al-idham ing bebalung hayalan ya bebalung rame meniku serma kajur Fahaya Allah mangko nguripaken sapa Allah adu jajatan ayam. Bakal mangko ngucap ya Sabdul Qadir lamaring wadon. Uridu ngarepaken sunan yakuna yen tanah waladu kaba anak sirah kada yang kaya mengkene ngurip senteng kabeh tinggal balung doang bisa diripaken karo anak iku min ayi amin saking di makanan arad ngarepaken ya walad anya kula yen tamangan ya walad laba sorana ora apa-apa lahi ngatas walad tenang. Kamu sira anak kira wis teke, wis mampu bisa nguripaken bebalung ayam. Lah mangan apa bae sok lak pantangan. Mangan apa bae apa duren terus. Aklin dalam mangan itu am. Faqalat mangka ngucap ya mar'ah kharaju nyebut ya semasa saya ana rajulan sedang lanang min aksal bilad saking luwe ado-ado negara.
Sami'a iku ngarung rajul awsafal gawas ing sifat-sifat Sabtu Qadir ya ngarung kabaran ngono oleh sing video ya ning bahasane wis canggih Sabtu Qadir iki akhir patah sawaqah mangkane ngono kesengsem ya rajul ilahi maring gawas akhir pasah para mangkelalungan ya ning ngono gawas iglatan alamatin ya langsung ngono pendak kan alamat ini HP kan Watalan tekan kono ya rajul ila Baghdad amal negara Baghdad wa tariqu mangkat tumi bab apa dedalan rajul ila istibalin lidawa bil gausi tumi pamaring kandang hewani gaus pas kuno kun jalani sing kandang hewan-hewani gaus Sabtu Qadir para mangkeningali rajul 40 jaran pas ngono kudu Gusti Allah kamat jarane sape kieu 40 keun biar majarane Sabtu Qadir marabutatan hale dirempos didadung lah hale didadung wes marabutatan hale didadung 40 jaran lagi didadung kabeh laisa lana dirur ana lah ka 40 jaran apa onden-onden wis nak kesemada 40 ge wa marabatuha utawi dadunganane utawi tempat dadunge tempat nalenanane arba'ina faras iku saking emas lan perak dadunge baca tempat peranting ikat emas perak wajilalu utai kakapai arba'ina faras iku saking sutra fakutira mangke digrantas bibali apa kelawan ati eson kaifa yakunul waliyul wali bali dunya hal yang preane apa wali ku ngapri ka dunya wali jeung kene masuk wali kudu dunya jarane 40 itu sebelah 40 jarak lakus nandingi je waduh tempat bae kaya mengkono niki ora pas amat iki padahal lajra itu mangkota iki kang ningali esun kang la yujadi kur ditamu ya kang indah salatan dalam saning saya ke raja-raja kita belum pernah ngundang raja seperti dia wa ada ya dulu tawiki wa ada tawiki ya dulu ikut iki kelakuan iku nuduhaken ya hadalah di dunia yang atas dalam dunia berarti menunjukkan wali Sabtu Qadir dalam dunia akhirnya fasadat aqidat mangka rusak apa akidah ya rajul akhirnya nukonoken dalam haki kau jadi mang dari akhir walam yang jil fitakiyah lalu turun ya nukon sapa rajul in dalam tempat tetamu anak jalan temurun ya rajul bima kalian dalam siji panggoran dalam sani wong lanang fasoba mangkengenani ya rajulan maradun apa gering muhlikun kang marakakan modar muhlikun kang marakakan mati akhirnya nukon bocah pun gering nih di tempat durung laksana, ya durung arep numai Sabtu Qadir ya ora sida artine wis ora percaya karena pakai dunia ini. Jadi akhirnya gono pun gering kualat. Ayal atiba mayahakan ya ing ya mayahakan ya marad al atiba yang saya kayak dokter. An mualajah saking nerekahanane kono rajul. Ugat dokter sendiri sing canggih-canggih. Diobati gak dibacakan kenang virus. Corona. Bakal hakiman mangkang ngucap sapa hakim pun dokter spesial. Mangkang ngucap sapa hakim desa dokter kang mahir sing spesial. Ya ngono pun ahli virus. Adalah tulai salah jawa utawi ikilah penyakit itu rana ganti penyakit apa obat wah ini gak ada obat ini mah corona iki covid 19 iki COVID ini harus pakai teropong ini. Illa akla bidi arba'ina farasan angin obate mangan ati 40 jaran. Mau sufatan hal disifati bikada-kada kalau mengken disifat. Iki warase penyakit kudu mangan ati jaran 40. Jarane pun singken bla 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 jare dokter mahir. Wah akhirnya mengkon jalan Sabtu Qadir gitu ya akhirnya masuk pada pakaron ang pada berpikir kabeh pada berpikir kono wong kabeh wa kalau ngucap wong kabeh la yujad farasan mau supaya kada wakada ora bakal ditemu apa jaran kan sifat kelan mungkin mukan susah kah ning endi kok indah hadat ing dalam sani illa indal ang ing dalam sani Sabtu Qadir kecuali
nih Abdul Qadir baru nih kudu pasti pusat kayaknya aneh nih kudu mah wah kejaran nih kudu oh iya Gus lah berangkat dulu apa naruh mangkebelang mangkelungan kita panaruh mangkelungan kita ila hadrati maring hadrati haus panasarulan malas alu minhu farasan dan ngejaluk kita minhu saking gawas ing jaran bahwa lan iya gawas kare berbuang loman kalau menawa gawas la yuhayyibuna iku orang ngubunakan ya gawas naik kita yuslah yang mana jaluk ning Sabtu Qadir je Sabtu Qadir mesti katuang loman menawa diunaken je menawa dinailah akhirnya para aku berangkat lunga kabeh ila hadrati maring hadrati hawas wasalu ngejaluk yen kono kabeh gawas an yu atiah mien tangawe gawas oh biung kabeh jaran mau supan kang disipati kelawan mungkin-mungkine jelek angkap jarane sing disipati karo dokter mahir pun naon pun Fa'amar man pemerintah ya Abdul Qadir bitaslimihi kalawan masrahakan faras ilahi mari wong kabeh oh iya sih ya cukup sing pengen di jalan sing belang sing putih sing belirik ya pilih sing ireng geseng anu ku coklat pilih ku ya pilih bae sing abang nana suma pilih misalnya kare-kare jalan dene kaping loro jauh tak kemana ya wong kabeh dan maning wasalu ngejaluk maning kabeh ku ing jaran maning Sabtu Qadir ing jaran Pak Amar pemerintah ya Sabtu Qadir bitaslimi kelawan masrahakan jaran ane kono ilai marang kabeh ila tamam arba'in kemarin sempurna 40 dina jaran 40 setiap dina Jokoti bisi siji dua siji sembelah juga artine pangan juga pan sampai 40 wah bednya kesempatan Pakul yauman mangken dalam riwayat pakul yauman mangken dalam setiap dina ya jiuna teke wong kabeh wa yasalu ngejaluk wong kabeh Sabtu Qadir ing barak ing jaran awaya murul merentah Sabtu Qadir bitaslimi kalawan masrah kenejaran ilahi maring wong kabeh akhirnya pas Allah mangke ngawarasaken sapa Allah al marid wong gering min marad saking gering marid akhir wajatan tekan kono maya marid sing gering goya sing mau sing ngomong ala-ala go tek kemarin hadratul gaul terima kasih lah untuk berketuku jaran pekan pul leta syukur karena syukur bakal mangke ngucap lau maring sapa gawas ya fulan hadir afrasu ta ikhlas saking jaran ala tero aita kang ningali sering jaran istaraiti kutuku eson ing jaran laka kedue sir kita kian tuku jaran patang pul kanggo sir sirnya kalah bae kita nuwurno sir bakal penyakitan orang bisa obat kan kudu jarak kayak gini gitu tak lupa kita kamu sir ngerti gituan ngerti ketep gitu gua sir medem kan iku bae Sabtu Qadir ku weru bae baina kalama kharajat semang setna sir ku semang sematu sira main bae tika saking masira wa qasatana lan unajja sir kita mahabbatan ing demen maring kita sira ketujuan maka itu kan apa ya udah tak kan balik teman kawara yang senanang setengah kelakuan Yusuf bukan ku bakal nerajang isyara marad dan apa gering muhripun kang rusak ladawa kang orang obat lau pada marad tapi serana mengkau bakal diartikan kita bakal gering makanya kita langsung dibun-bun tuku jaran karena obat itu ila akla kabidin angin mangan kabidi arba'ina farasan angin mangan arti 40 jaran mau supatan haleden sifati bikada wakada kalau mungkin dalam kene bla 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 Setelah itu mengketuku eson gua yang kabeh, ya wong kabeh diajri kakran aras ya untuk karena kita nggak gua apa kita nih, mempanjang bisa kan. Kalau maratan Sabtu Qadir kan itu waktu ya, sendiri itu sahur aku ya. Kalau maratan mang kesemang sere maratan lewat andika, bisti beli dawa bina kala ketemu kelawan kandang hewan kita, para itu mang kendingal ini kono sira, ini kono ing dawa buaro aita ningali sira marbataum ing dadungan tempat dadunge dawa wajila lahum lan kundaline jawab fasadat akidatuka mangka rusak apa akidah sira wa najalatan manggon sira fi ghairi makan dalam selian tempat kita wana dalam keturuan bika kalau sira apa barang najalat turun ya barang itu penyakit patah jadi karojul mengetobat sama lanang juk penjuk pangampura wastagfara juk ampura ya dari karojul wasahalan johahakan ya dari karojul akidah dari karojul suma amara kali-kali merintah sapegaos bi'ata'il marbat kelawan ngawehakan tempat dadung
wal jilali lan undali maring hakim dokter po faqalu ngucap wong kabeh wa kana dalikal hakim nasranian lan ana pemengkono hakim iku nasrani kelebay dokter iku akhir pas selama makaman Islam ya hakim ngatasi tangan Syekh Abdul Qadir Jailani wal mangkabatu sarjat wal hamsuna fi trasi kalbi babis dibeli asadan utawi kabagusan kang kaping 6 lan cewidak iku dalam nyerowok atau nyerowok cemerane nyerowok ning kono cemere ababas dibalik lawan kandang cemere nyerowok asadan ing macan radhiyallahu dakaru nyebut ya masana Syekh Ahmad Janda ya Abu Janda kan ya yang sebutnya Syekh Ahmad Janda tah kana iku ana ya Syekh yarkabul asad iku nunggang ya Syekh ing macan waya duru mutar minder ya Syekh angatasi para wali wayang diluan tumurun ya Syekh endam dalam sanding aulia waya watil mudifu mangka ngawaisa puang kang nyuguhi tamu li akali asad dikarana mangan macane sebakoratan ing sapi tapi ya mental dalam siji dina jatah kaya Syekh Ahmad maring Baghdad nadra turun ya Syekh endal gaus dalam sandingnya gaus bakal mangka ngucap ya wong kabeh li hadratil gaus maring hadratil gaus akhir ngomong innalahu adatan satuna gede Syekh Ahmad iku adat indah mayang julu dalam sandingnya wong kang temurun ya Syekh ane kono dalam sandingnya man ane yuti aku yang tangawe ya man lihat asadi karena mangane ini kono macane man bakratan yang sapi fawatamuru hadratu mangkain apa merentah apa hadrat andi ke dekat Syekh Abdul Qadir faqala mangka ngucap ya faqala awatu bakratan mangka ngucap ya Syekh Abdul Qadir ngawe sira kabeh ing Syekh bakratan ing sapi min dula bisakiyah saking penyiraman solokan fajau mangke teke wong kabeh biya kalawan ngedau kelawan Baqarah dengan istibli saking kandang wakana lan ane dalam lawang kandang jiru kalbin apa anak cemere ku cemirik Jirwu kalbin apa anak cemere fatabia mangkenut guru anak cemere ing Baqarah bu mangke marakakan ya wa kabeh ing Baqarah il asadi maring macan warad ngarapaken macan an yaktari sanyen tanyarawat ya macan ing Baqarah hajama mangke mudag ing atase asad al jirwul madkuru apa cemerik kang disebut waktara salan nyakak sing nyerawat ya jirwu ing macan pajamang kata-kata pesamat gor ila hadratul ghas mara hadratul ghas wa qabala nasrafi ini kono sing tangane hadratul ghas al mubarakah kang dibarakaken tabat ya Syekh ane kono ayat ing atase tangan ora Abdul Qadir al mangqaba utai mangqaba tusabiah utai kebagusan kapital sewidak asakat fi istitalatin dalam ngelindi Syekh Abdul Qadir wa qudratilan kuasane Syekh Abdul Qadir ala kulli shay'in atas wa kabeh suwi ala kulli shay'in ing atase suwa kabeh suwi siwa Allah kecuali Allah wala Syekh Al-Akbar ngucap sapa Syekh Akbar fil dalam kitab Futuhat in dalam bab salis wa sab'in wa minhum tapi lapat wa minhum radhiyallahu setengah saking aulia radhiyallahu anhum rajul ni pan walanang wahidun kang siji wa qatakun imratun lan temen terkadang ana pewadon fi kulli zamanin ane kono-kono kental samang-samang mangsa iku ya ayat iku nekalane rajulun wa wal qahirulan ya rajul niku wong kang marhus fauqa ibadih ing dalam sedhuwure hamba rajul lahu al istitalah tetep kode rajul al istitalah iku ngelindi ala kulli sing atase suwiji-wiji sakabeh suwiji-wiji siwa Allah angin Allah sahmun kang wanten sujaun kang berani mikdamu kasir dakwah pembarepe akakai dakwah bihakin kalawan hak yakul ngucap ya rajulun wahid hakon kalawan hak wa yahkumulan ngahukumi rajul wahid adlan kalawan adil wa kana saibu adil maqam lan anak pun kang duweni kala maqam Qadir Jaili
bi Baghdad ing dalem Baghdad kanat lau saulaan kadue Abdul Qadir as-saulatu apa kekuasaan wal istitolatu lan kang ngelindih bihakin kalawan hak yang atas makhluk kana kabirasani ana Abdul Qadir iku gede kelakuane ahbar utawi cerita utawi habar cerita Abdul Qadir iku masyhur lam alqaula namu esun hu ing Abdul Qadir walakin laika itu tapi namu esun sahibah zamanina ing kang duweni mangsa kita indal mikala makom walakin kana tapi anak Abdul Qadir atam ma ikul sempurna ing dalam umurin akhir kelakuan kang wana min hadas nimbang saking kelawong alladzi laqaitu kang tumlakang namu esun hu ing hadas sahas Waqad darajal akhir teman-teman mati apa kang wane wala ilman urana waruli kadwesan mimman waliyah kalawan wong waliyah ngawasan ya wong badaw setelah akhir hadal maqamul ala hadal maqam taikla maqam itu makamaring al ana waktu iki radhiyallahu al mangqabatu samina wal khamsun fi jitmai mi'at fakir wa ta'i kebagusan kaping wala saya katiku yang dalam kumpul 100 ahli fikih min fuqaha Baghdad saking ahli fikih negara Baghdad ala an yas'alahu ing atas yen takon hu ing Abdul Qadir kullu wahidin apa saban-saban suwiji minhum saking aulia masalatan ing satu masalah fi fan dalam satu fan saking ilmu ghaira mas'alati sahibi angin masalah wong kang ngaduweni kullu wahid liak tau telepon mutusaken kabeh ing Abdul Qadir biya kalawan masalah wa kaya jawab kullu wahidin lan ngawai perjawaban saban-saban suwiji minhum saking aulia fi majlis wadin dalam majlis pituture Abdul Qadir wala Abdul Muhammad Al-Mufarraj ngucap sapa Abu Muhammad Al-Mufarraj di dalam mi'atu fakihin kompol apa 100 fakih ahli fakih min a'yani fuqaha Baghdad saking sakai agung-agungnya ahli fakih negara Baghdad wa ada qiyaihim lan cerdas-cerdase fuqaha Baghdad ala anyas ala ngatusin tatakon gue Abdul Qadir kulo wahidun apa saban-saban wong suwiji minhum saking mi'atu fakihin ko masalah yang satu masalah fi fan dalam satu fan minal ulum saking ilmu ghair masalah ang saliyane masalah sahibi wong kang duweni kulo wahid lihat tahu depan mas itu saya mutusakan ya lihat tahu biha ke depan megatakan ya mi'atu fakih wa Abdul Qadir biha tahun masalah mungkin maruf di sini akan Abdul Qadir ke kuno ndak dijawab atau mengkan dia wong 100 ko ing majelis sawadi ing majelis pitutur Abdul Qadir wa kuntulan ane sun jara Abu Muhammad go yaumai den dalam diniki fi jero majelis iku jero majelis kala mastaqarat mang-mang sawis tetep Abdul Qadir bem kelawan miatu fakih majelis atrafa sama ngajak kulaken apa syekh ngadukul pada guru-guru kami fadarat nang zahir ngata min insadri saking dadane Abdul Qadir barikatun apa mengkilap minurin saking cahaya layar hakang ora bisa ningali haing bariko illa mangsa angin sapa wong ngarsaken sapa Allah namun jodorong amun Allah orang ngarsaken ora deleng tapi namun sing ngarsaken ora deleng wa marat lan lewat iya bariko ala sudurin yang ngatasi dadane wong 100 walam tamur ora lewat iya ngono kuan walam tamur ora lewat iya bariko yang ngatasi salah siji minhum saking wong 100 illa buhita angin dibingungi di kono ahad waktu balan oba-oba ya ahad sumasahu kadang-kadang ngejerit yang satu sehatan wahidah kelawan penjeritan kang siji wa mazzaq ulang ngewajak-wajak yang kono-kon ya siatato siapa min dodot mi'ah wa kasakulan pada ngebuka mi'ah rusa indah semi'ah wa sa'idu lan munggaya mi'ah ilai manis Abdul Qadir fawqal kursi dalam suduri kursi awal daulan pada ngedokan ya mi'ah indah semi'ah ala hore jengatasi sikil larane Abdul Qadir wa dajjalan pada gemuruh sapa al-majlis dajjatan wahidatan kalawan gemurukan suwiji hatta gerantu malam-malamnya isun ana Baghdad isun dari Baghdad rajaiku orang dia Baghdad biha kalawan dajjatan wahidah fajala sama ketumandang sapa se ya dumi kumpulakan dia samaring dadane Abdul Qadir wahidan ba'da wahidin ing siji setelah siji hatta malam-malam ke Abdul Qadir ing atas akhir wong 100 sumakala kare-kare ngucap ya Abdul Qadir dia haji maring salah siji mi'ah
amma anta fa mas'alatuka kada anu potai sira iku teh masalah sira iku kaya mengkene wa jawab wa teh jawab masalah iku kaya mengkene ditepak denge sira ka takon kitu kene ya jawab kan ya sira kan ya jawab kan ya jadi dorong tetakan mesti tebak denge sabdo qadir hatta dakara malam-malam nyebut sabdo qadir iku wahidin maring saban wong suci minum saking mi'ah masalah ing masalah iku wahidin wajah buat jawab di masalah qala iku ngucap ya Syekh Abu Muhammad Al-Mufarrad falamma qadal majlis semang suwes natok apa majlis ada itu mangkat ke sunilai maring mi'ah bakal tu mangkat ngucap sunilai maring mi'ah masa hukum iku apa teh kelakuan sedekah pernah kabare Allah ngucap ya mi'ah lama jelasna semang sudah dok kita faqadna jami'a ma na'rifu dok kita faqadna mangka kelangan kita mangkalang isua kabeh barang kang weruh kita ing barang saking ilmu kita dodok akhir ilang sumanger sing arep takoni uringet kabeh ilang kabeh hatta kanau kayak malam-malam kanau kayak setuane mana arif lusihay ku disalin ya ma minna saking kita akhir palam yamur rabbina qad nangkor lewat ya mana arif minna kawan kita kos sama sekali palam admana semang-semangsa ngumpulakan ya Sabdul Qadir ing kita ila sadri paling dadane Sabdul Qadir raja mangkebalik ila kulli wahidin maring saban-saban wong suci mapel barang nuji akan dijabut iya barang milu saking kula wahid saking ilmu akhir barang suwi ingat mana oh iya asalnya mau siap kesini terus bungkem BKB terus disiapakan permasalahan bermacam-macam masalah itu tekenin kono pada bungkem kabeh hilang kabeh wajah karena nyebut ya Abdul Qadir lana maring kita masailana isake masalah kita minallati bayyana saking kang wis ngejelasaken kita ha ing masail lahu qad Abdul Qadir wajah karena nyebut Abdul Qadir fi anjeun masail ajwi batan isake perjawaban lana ribuan kang woro-woro kita ha ing perjawaban al-mangkabatu tasya wal hamsuna wa kebagusan kang kaping 9 lan sekat filibasin dalam nganggone Abdul Qadir waru kubilan ngundang Abdul Qadir zakaru nyebut ya nikono masyayikh anau satune kala anau satune Abdul Qadir kana iku ana Abdul Qadir yata toyela suiku nganggo peci ya tatoy lasi ku nganggo peci ya Sabdul Qadir wa yalbasul libasal ulama lan nganggo Sabdul Qadir libasal ulama ing pakaian para ulama wa yalbasul rafi nganggo Sabdul Qadir arafi ingkang luhur minal kumasi saking kain wa kabul bagalan unggang Sabdul Qadir ing bidol wa turfaulan diangkat baina yadaihi diangkat yang asa antara nih kuno yadai tangan orang Sabdul Qadir al-ghasiyat apa lemek hewan lemek apa kendaraanku bidolgo wa yatakalamu lan ngomong ya ning Sabdul Qadir ala kursiyan ale ning atas kursi kang dhuwur maka nabi kalamilan ane dalam omongan Sabdul Qadir suratna pecepat wajarun lan gancang lahu walahu Sabdul Qadir kalimatun masmu'a iku kalimat kang dirungu tidak takalama tatkala ngomong Sabdul Qadir sita lahu iman ditenglengaken apa lahu kadue Sabdul Qadir wa idza amara takala maranta Sabdul Qadir bisain kelas wiji ubatu dira maka diburu-buru di amri apa kadue kelaku apa kadue perintah Sabdul Qadir ya lamun diperintah lamun merintah harus buru-buru dilaksanakan wa idza ra'at ningali hu ing Sabdul Qadir dul qalbil qasyapa wong kang ngajuan ati kang atos khosya mangka khusuyadul qalbi wa idza ra'aita takala ningali sira Abdul Qadir faqad ra'aita nas mangka teman-teman ningali sira manusia kula sakabeh manusia wa idza mar takala lewat Abdul Qadir al jami ngatasi masjid jami' yaumal Jumatin dalam dina Jumat wa qafana sumangka ngadeng sapa manusia fil aswaq dalam sake pasar ya sallallahu ngejaluk dia manusia kabeh Allah bi kalau Sabdul Qadir hawaij ing kebutuhane manusia maka ana sayyidun dan ana kadue Sabdul Qadir apa sesebutan wasimtun hasanun lan tingkah kang bagus radhiyallahu
Al mangkabatu situna utai kebagusan kang spidak iku dalam akhlak ya Abdul Qadir radhiyallahu zakaru nyebut ya al masail ana usatune ka Abdul Qadir iku ana Abdul Qadir radhiyallahu ta'ala syariat damai iku cepet banyumatan ya cepat sedihan sadidal khasyah iku sangat kuat dini kasirul haiba iku akeh hebate mujabad da'wat iku dijabad doane karimal akhlak iku mulia akhlak thayyibal araq iku wangi keringat kaisir abadan nasi qadoh niku manusia anu fuksi saking kang alih akraban nasi iku lebih parek manusia maring Allah syadidal ba'si iku sangat merkosan idang tahakat tatkala dari makabuka maharimullah apa haram Allah la yagdabu wala marah ya Abdul Qadir nafsi maring awak Abdul Qadir wala yang tasirun ora nolong ya Abdul Qadir li ghairi rabbi maring saliyane pengarane Abdul Qadir wala yaruddu sa'ilun nur bisa nolak Abdul Qadir sailan wong beriman walau bi ahadis saubai senajan kalau salah jadi dodot rorane Abdul Qadir karena taufiqur ridana apa taufik itu selendang Abdul Qadir wa ta'idulan ta'id dan watakan ma'adidahu iku pertolonganane Abdul Qadir wal ilmu muhadzibau lan ilmu iku ngabersihaken Abdul Qadir wal qurbu muaddiya lan pamarak iku nekakaken Abdul Qadir wal muhadhar lan muhadharakan jauh iku niku pun gedongan Abdul Qadir wal marifatulan marifat khidmat iku khidmah Abdul Qadir wal hitabulan omongan musyira iku isare Abdul Qadir wal lahdu safira lan dirikan safira iku bukune niku Abdul Qadir wal ungsu wa ngebuang kana kendah wal qurbu wal ungsu nadima utala wal ungsulan areng-areng nadima iku batur ngobrol bengine Abdul Qadir wal bastu saimata lan bunga saimata iku awak ke Abdul Qadir wasidqu rayata lan bener iku benderane Abdul Qadir wal fathulan kono ngabuka bid'ah atau iku bendane Abdul Qadir wal hilmu sinatahu lan alis iku gagawane Abdul Qadir wal dzikru lan dzikir wazira iku pembantune Abdul Qadir wal fikru lan pikiran samirahu iku samir pada baik kono batur ngobrol bengine ya Abdul Qadir wal mukasafatu bidah lan mukasafah iku sarapan-sarapane ya niku Abdul Qadir wal musyahada lan musyadah ningali sifah iku ngawarasaken Abdul Qadir wa adab syariah lan adab syariah zahir iku zahir Abdul Qadir wa ausaful haqiqah lan sifat-sifat hakikat sarair iku sarair rahasiane Abdul Qadir al mangqabatul hadiyat wa situna utai mangqabah kebaikan kang kaping jalan tersidak iku yang dalam nyebut hayati tingkah Abdul Qadir wasaqli lan rupane Abdul Qadir radhiyallahu anhu dakaru nyebut ya masa anak satune kelas satune Abdul Qadir kana iku anak Abdul Qadir nahifal badan iku kurus badane Abdul Qadir majlis kurus badane niku pun yang kurang mangan kurang turu kan ya dong lamu makan mangane keturun murabba alqama iku dampak dedegih murabba alqama iku dampak pun persegi lah tegese murabba alqama iku dampak dedegih dedeg wong arida sadri lebar dadane lebar arida lihyati iku lebar jenggote lebar gede jenggot Abdul Qadir makanya gambar kena ada Abdul Qadir jenggot rewok kan ya lebar yang itu mah perkiraan doa ngomel foto dengan tawilahu iku dawa lihya jenggot dawa asmar launi semua abang warnanya putih semua abang asmar launi putih semua abang warnanya ya putih ya abang orang putih kertas orang abang cengger makrunal hajiben iku dibarengaken alis lorone alis nyambung Abdul Qadir alis nyambung lamar gambaran kono kula men gambar kudu nur kieu kita ngegambar ngelukis Abdul Qadir kudu ngedeleng badane kurus ya terus ngono kemerempat persegi dadane lebar ambe jenggot gede dawa bewok ya warnane kulo semua abang alisnya nyambung
Dasautin jauh harian kangen jualan suara kang melu. Suara nu beneran gledek. Pas lu ngomong ku luwih pada mengkem kabeh. Wasim tabahi nanti ka kang bagus. Wa qadra aliyanan pangkat kang luhur. Wa ilma wafiyan ilmu kang nahani kang sempurna lan ilmi wafiyan ilmu kang sempurna. Al-mangqabatusan ya wasituna utai kebagusan kang kaping loro lan beda iku ing dalam eta ilang awan Allah la umaring sabdul qadir sijilan ing buku kita penjara sijil asma asabiku aran batur-batur sabdul qadir wa murid sabdul qadir ila yaumil kiamat wa kadban kiamat do dakara nyebut ya ba'dul ulama fi bahjatul asrar qala gaus ngucap sapa gaus oh ati itu sijilan diwai esun sijilan ing buku madal basar ing dalam sedawan peningal tata penjernih sijil asmau asiku aran batur-batur esun wa muridin lan murid-murid esun tuma kemarin dina kiamat wakilan diucapakan ke esun qad wahibu teman-teman diwehakan kabeh laka kodan ke wasalatulan takon esun ing malaikat malik sapu malaikat malik pun khazinan nar tukang adun nasabi anata dalam sanding eson ahado anata iku dalam sanding seru tay wong suwi saking batur-batur eson malaikat malik kitab takon anu lake batur kita dan lake bakal maka ucap ya malik lake batur sirum wa jati rabbi demi kamulyan pengaraisan wajah lali kaguan eson inna yadi satuna tangan eson ala muridi ngatasi murid eson kasam itu kaya langit ngatasi bumi ilam yakun muridi laman orang apa murid eson beda itu bagus pana itu nangkut eson itu bagus lamun kagolak kebagusan kita sih bagus wa jati rabbi demi kamulyan pengaraisan wajah lali kaguan rab la barehat qadami ora lebar-lebar apa qadamaya ora lebar-lebar apa dalam makan ro esun min baini yaday rabbi saking antarane arsane pengaran esun hatta yung tako malam-malam diucapakan biapa kalau esunan kalau sedekah maring surga wala sa'al kutub bin asraf ar-rumi dalam kitab Syekh kitab Muzakkir Nufus kanal gaus ana pagaus ya kuripu tapi ya gaus di dalam yang kumtekala ora ana pemurid esun jahitan iku bagus pana jahitun utai sun iku bagus wa jata rabbi demi kemuliaan para esun tajalu yadi ora geser-geser tangan esun ala rasim ing atase iku ing atase ndase murid esun fil maghrib dalam aram-arib wa ana utai sun iku dalam aram masyriq wa ing kusifara mendibuka aurat apa aurat murid lama jatuh emang kaya itu ngedawakan esun ya jeng tangan esun sekarang masyrik masa tertuaran nutup esun ha ing aurat wa izzati rabbilan wa izzati rabbi demi kemuliaan pengaresun latifan na yaumal qiyamah yakti bakal ngadeg teman esun dalam dina kiamat ala babi jahannam ngatasi lawang jahannam hatta ya aburuha malam-malam lewat ing jahannam apa puluh muridin apa sahabat-sahabat murid esun fa inna Allah mangka satana Allah atani pengawai Allah ing esun ala yadhula ing tawara manjing ya Allah marid esun ala yudhila yang tawarang anjing akan Allah li karena esun yang murid nan anara yang neraka faman yang tasabay laya qabil itu sampai narima bangsa ya wong maring esun qabil itu mangka narima esun yang wong wa ilai maring wong akbar tu madep esun yang wong wa qad ahatul ada teman-teman ngarap esun yang janji ing atas munkar nakir alla yurawi'a yang tawarang ngerongehaken munkar nakir orang ngerongehaken ya munkar nakir yang murid yang murid kedua esun dalam kuburan radhiyallahu al mangkabatu salisa wasitun fi masyi usba otai kebagusan kang kaping telulan telung nuswida iku yang dalam ngenyot usbuai jeri jerorane sabnu qadir dan kalau ngenyot ing kotal aklu putus apa mangan wasur bulan ngenum andel masih saking wong kang ngenyot nyot di tangan ada dot. Qala Al-Arif Abu Muhammad Syah qala Syekh Al-Arif Abu Muhammad Asy-Syawir As-Sabti Al-Mahalli dahal temani saning Baghdad li ziarati syekhina karena ziarah guru kita Al-Ghausi tegese Sabdul Qadir wa aqam tulan mukim saning dalam sading gawas
muddatan ing dalam mangsa falama jam tus mangsa ajab isun ang atas balik ila misra mana negara Mesir ala qadam tajrid dengan atas dalam akan tajrid minal khalqi saking makhluk istadan tu maka ngelok eden kono isun bu ing syekh pausa anu mangka wasiat ya syekh ya syekh wa hawa fil bait ni ing isun alla as'ala lakaan Quran alla as'ala yen tora ni kono ngejaluk isun ing ngomong suwiji saning suwiji-wiji Ani kono wada usbah lang ngedokan ya gas ing diri-diri rane gas pipa min dalam cangkep esun wa amaranil merentah ya gas ing esun anamu sayang tangan nyot esun humae usbuhe paham itu mangka paham esun walim tu esun orang ucap ya gas lima esun ing saref lu ngasir rasidan hale nuduhakan mahdian turkang dituduhakan orang ucap ya Syekh Abu Muhammad Fasir itu mangkalu maku eson min Baghdad saya awet saking Baghdad ila Misra tu kemarin Mesir wa ana la aqulu utai eson ikor mangan eson wala asra bulan orang enom eson makuat utai kekuatan eson fi jadatin iku en dalam tambah Alman kabat Rabi'a utai kababu sarapatan suwidah fi wasiati Sayyidil Kabir ikun dalam wasiati Sayyidil Kabir Sayyid Ahmad Rifai bijratil ghawat kalawan jarai ghawat liman tahala kedewang mandiri yang Baghdad kana ana ni kono ya Sayyid Al-Kabir yusif wasiati Sayyid Al-Kabir aulad akhi sakana anak dulu Sayyid Al-Kabir wa kabir asabi lan sakai gede-gede sahabatul batur Sayyid Al-Kabir bijarati kalawan jarai ghawat Bakat jara julun teka sabung lanang yuwadi ku am hale tekong lanang yuwadi u amisan ya rajul hueng Sayyid Kabir musafiran hale lelungan maring negara Baghdad bakal mangko ngucap ya Sayyid Kabir idza dakhalatun takala mandi sira kabeh Baghdad ing negara Baghdad para tuqaddimu mangka ade ngadingenaken sira kabeh ala jar Syekh ing atas sejarah Syekh Abdul Qadir Jalani sayan ing suwiji-wiji Ajeng ngadingenaken suwiji-wiji ngarekaken jaran Sabdul Qadir ya ingkana lamun anda Sabdul Qadir kumasurin aya di kumasure kuala jarak ti qabri dan ngatasé jaran di kuburne Sabdul Qadir ingkana mayit lamun anda ya Sabdul Qadir wis mati Bakat hidayah teman-teman di alap lawa Qadir Sabdul Qadir ala hadza pejang di ayuma rajulin endi di wong lanang minasa bil fual saking kang adil tingkat dahole kumanji ya rajul ing Baghdad falam yazuru mangkola jara ya wong ing Sabdul Qadir suri bahalu mangka dilolos apa tingkai si wong walau qabl mawasanajan sadurunge mati kala ngucap ya Sayyid wasyaihu tawis syaihu alani Abdul Qadir wasyaihu Abdul Qadir utai Sabdul Qadir hasratun iku hasrah prihatin alaman lam yaroh ing atas wong ora ningali ya wong ing Abdul Qadir setelah ini ya setelah ini itu akan murid ya akan wis tenang kalau babe mah tenang bikin dah hadir kembali ini pira kena karpir jebel dalam dengan istirahat paling ditulungan bangun wes sekiraran baik besok madeng karbubi malam Rebu ya malam Rebu Lagat malam Semis Taroko Jumat Sabtu balik tambah siji maning gitu istirahat deh